rusak balapan sepeda motor aku. Aku malah pembalap ini. Aku Jojo, aku jadi umbrella. Umbrella aku wedok goblok kok umbrella. Lanang gak oleh ta. Wong bagian mayungi ae kok. Jenenge gadis umbrella. Gadis wedok. Lah nek diganti Joko umbrella. Gak ono. Jare sapa ono? Aku dek ingin dadi. Dadi apa? Umbrella. Wah aku dadi pembalap ya gak tau ketemu awakmu. Kok pembalap ini ya kan? Ya mau mayungi sampean aku. Ambe kok aku mati apa payunge iku. Umbrella iku wedok. Ayu-ayu. Masih lanang apa gak oleh wong mayungi. Ayo gila pembalape wis do. Yo ora wong Rosi dek ngenane kok tak payungi. Wong am Rosi. Aku pembalap kan balapan wong akeh peserta iku ono. Akeh ono papat dadi. Jenenge awake iku yo ora papat kok. Balapan diitung 1 2 sing ngene iku kaya kode iku wedok. Yo. Nggo payung apa kok payung? Nggo gendero ngono gendero balapan gendero iya apa gendero balapan heeh sing ono seleret-seleret ngono iya lah iya 1 2 3 4 nah wah aku bingung waduh lha iki rutene kan gak ro aku iya akhir aku ndelok apa iku map iya buka Google Map Google Map ya buka ambek sepeda motor tak culno oh, sepeda ampuh melaku 450 tangkap sudah oh, orang enak 450 sudah itu sepeda pembalap beda sepeda masih ngunuh 450 sudah sepeda sepeda bapakmu pijitan durung mari masih ngunuh apa enak 450 kan sudah kadang bingung sepeda tak culno cul melaku dewi sepeda oh, orang iso aku tertunggu orang iso sepeda melaku dewi negak digas itu iku kebi aku nangkono buka Google Maps gandos iku kekuranganmu lho buka Google Map Google Map iku wong tak delok tak lirik ngomong keliru kabeh tak lirik iku apa jenenge iki apa pembalape duh argo iki lho oh speedometer lah speedometer tak liru wah temaku aku speedometer iso argo lha ngene dicotot tak kok nek balung kok awas kuru minak delok 600 sak jane aku tetep golek Google Map terus 3 meter 3 kilo ya ora iso sik nek gak sampean gas iku apa kok nek gak digas iku juga iso mlaku sepeda e anggone kompor atik gas barang sepeda motor gas dingene nek gak di otomatis dik kong ora iso lemeng goe piye ya remote nggih anu HP ku ngene karane nek nggih remote sampean lungguh ayo wis e 3 kilo ke depan belok kiri ya bu. Abot berarti. Belok kiri. Abot. 3 kilo. 3 kilo ayo abot sejak. Gimana berasa? 3 kilo jarak itu loh. 3 kilo. Duh. Akhirnya. 3 kilo ibuku dek tuku beras 3 kilo abot. Tanpa tak enggak no. Tanpa tak enggak no. Kerungu suara ini emang enggak dewi pedaku. Alah orang iso. Akhirnya. Orang dewi pedang ngunu kok sampean. Nyasa nang sawah-sawah. Kapok. Wah, wow, umbrellane akhir tenang umbrellane wayun. Pedaku kan kadang-kadang anu rong cc. Rong cc kok iso 600 iki kok. Ora enak. Lah cc iki piro peda motor iku? Cc yo 50, 100. Kaken ndine cc iku cc kiwa cc tengen. Kuwi gak sepeda iki. Gending sampean. Ono cc 100. Cc iku yo opo sih? Cc iku koyo kecepatan gas sing ngono. Cc kan ngomong cc ndi ngono. Sisi kanan. Nah, mbak kiri. Ya itu duduk sisi. Op. Pinggir di. Nek sisi sepeda itu yuk. Turu sisi kiwa, mbak sisi tengen. Kamu enak. Duduk. Udah ngisat dia mau nih kok. Jenenge sisi itu yuk. Kecepatannya pede itu loh kok. Kecepatan itu anu. Apa jenis? Kebanteran. Maksud apa? Apa sih? Anu. Apa? Kecepatan. Lah iya. Kono-kono kecepatan maksimal ngono kan? Heeh. Walau kecepatan maksimal. 24 harus lapor. Ndak gitu. 24 harus lapor barang yang lapor. Ndak dalan-dalan ku lu bisa tulisan iku lho. Ora, yo tutu harus lapor. 40 per 24 jam harus lapor. 40 kilo per jam. Ayo harus lapor. Lapor RT RW
ya. Apa sih? Ini gak tau pembalap itu loh. Dia ngomong peringisan. Ya sampean itu. Ini yang pengalaman pembalap. Pengalaman apa? Oh, tak dulu. Lapor Pak RT, aku mampir dong Pak RT. Pak RT? Ya kesuwen. Jenenge balap ya, ya kudu cepet-cepetan mampir Pak RT. Taat lalu lintas di. Ya itu dudu balapan jenenge. Kok ini kena tulisannya 40 kilo per jam 24. Ora ya ora lapor Pak RT ora tulisane iku. Wah kira aku nyasar-nyasar ndendi aduh. Jongor. Jong kelipatan. Sampai ora sehat. Sampai jam mulai pembalap mulai berangkat jam 2. Yo. Aku teko kene jam 09.00 bengi nek. Lah iku balapan ta nang Wali Songo. Ya diklirono mbek Google Map iku lho. Lah iku balapan ta nang Wali Songo. Wali Songo. Wis sesuk. Akhire iki cepet ban iki. Pas iki tak ganti ban sing atos iki jerone tak isine kacang ijo. Assalamualaikum. Ban kok diyen kacang ijo iku. Kok kil-kil iki. Dik ngono ge, aman ukil. Okay. Iya. Apa? Sampeyan saiki nok kene. Nok kene ket mang. Ket mang nek. Sak joki mari pembalap mang. Dah dari kerja nok kene. Iya. Nok kene. Iya. Kerja nok kene. Iya, iya kerja nok. Oh, suwi ta. Wis suwi. Lah kok pas aku dandan nok pede iki gak ono sampean. Oh, pas aku balapan. Prei. Oh, prei. Sampeyan adek ngene nang rumah sakit je. Heh? Nang rumah sakit. Loro opo sampean? Aku periksa wingi nang rumah sakit. Periksa opo? Nang dokter jare dokter, "Pak, dokternya kok mamar diperiksa-periksa ngene kan. Diperiksa motoku ngene iki. Motoku. Motoku dibelek, motoku dijokok di." Diperiksa. Iki jotos teko kok lungguh wong dijokok. Heh, cerita pegak iki kok. Yo wis. Diperiksa jantungku, jantung. Jantung dijokok, ditokno, didelok, diresiki. Nek kuas-kuas ngono. Iku angkat tengok si Ipedia. Cari dokter ingin. Sing, anu nanti. Kasih lo, cari dokter ingin edit. Kasih lo, tadi menungso, tadi uang itu sering olahraga. Yo. Ini mah lari-lari. Bener. Lari, yo, bener. Yo. Terus sampean lari-lari. Oke, ngongkon uang tak tapak bayari tapi ini. Jadi tengokku anak-anak lari. Kan yo percuma. Ya, percuma ya, sih bayar aku kok. Lho gak, jare dokter piye? Layu dibayari nek cuma. Sik terangno, jare dokter piye? Dadi wong iku cak minimal olahraga. Layu mlayu. Layu mlayu. Terus sampean layu mlayu. Ngkon wong. Ngkon wong. Bayari wong tak bayari. Apa bayari wong percuma sampean gak olahraga lah. Lah iya. Kan gendeng sampean berarti. Si bayar aku lho, kris mlayu. Lah tapi kan sampean gak cara ngono gak merasakan sehat, gak ngetokno keringet. Tapi kan ngetokno dhuwit. Sing jerene dadi wong iku kudu olahraga. Olahraga. Lah wong sing cak silo iki arep-arep sing mbayar wong ae sih. Sing wong iki mlayu ya wong. Iya, tapi kan maksudnya iki sampean sing kudune olahraga kan sampean. Arep-arep. Aku rasa rasa tak bayarno wong ngono. Pil kok padha ae. Ora jelas sik. Ya bos e. Dokter berarti sing ngoclok. Oh, gak ya iki kudune sampean sing olahraga pagi ngono. Dokter ngomong nek dadi wong iku pak minimal olahraga. Aku ngomong uang, sing ngomong sing melayu gila uang, dadi uang kan. Tapi karpe ku sampein ngomong sampe. Gak ngomong ngono. Lek ngomong cak silo. Dadi uang iku olahraga. Aku mengerti mak aku dimang. Ngomong cak silo berarti cak silo. Aku gak sempat aku. Sampein olahraga iku ngomong. Tak bayari ngomong uang. Arek luru tak bayar 200 tak kono bumi pengapa. Lumayan cak yo. Sehat sehat. Sing sehat duduk sampean mongi. Cak silo yo sih. Aku sing bayar. Gil kok dia apa sih? Ora jelas belas. Gak ngomong. Gak ngomong. Dan sing maksudnya ngene lho dokter iku sampean kan lara diperiksa. Krana iki sampean kurang olahraga. Olahraga tadi wong. Dadi menungso iku minimal ya sampean kudu olahraga. Olahraga minimal mlayu-mlayu. Mlayu-mlayu. Aku ngomong sampean sing mlayu kudune. Enggak tadi wong sebelah iku pembalap, balap mlayu lari. Iya tak bayar satu-satu wong loro. Percuma sampean gak sehat. Lumayan. Percuma sih bayar aku kok sok percuma-percuma. Ya sing bayar kon ngono percuma. Kan aku sih. Mau rai kacang hijau ya bosok. Iki sing. Tapi sampean kerja nok kene. Iya iya tak. Eh? Iya. Dua iki. Dua tenan. Iya. Iya nok kene. Iya ya. Iya. Aku soalnya kata njupuk sepeda iki pedaku wis mari ta. Ya mbok. Wis. Eh? Wis wis. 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 Wis ganti spare part. Apa? Spare part. Spare part. Wis ganti oli, ganti spare part. Piro? Ganti shaker barang. Tapi piro, Dik? Asline 500 konco Dep.
papat setengah. Apa? Sudah. Ganti apa ae papat setengah? Karo. Gak tanggung jawab lho aku. Papat setengah. Papat seket. Berarti apa ae ganti gimana? Wah, iku asile wis rusak kabeh pedes sampe aku. Parah wis kaya sing duwe parah. Apa kok ngandak-ngandak sing duwe iku lho kok. Wes tak kok pelanggan adalah iku. Nang ndak dhewe. Ya wis rok male. Tuku aku tak ndoke nek aku. Tuku underbril. Underdil. Heh, iki lho anu sepeda motor iku lho. Ha iya underdil. Underbril. Alat-alatan lho kil. Underdil oh si lho kok gregeten aku suwi-suwi. Underdil jenenge wis tak cak. Iki padha gobloke wong lho. Underbril. Alat-alat tinggal lo. Iya aku underdil. Iya wes. Tapi jenenge underdil. Iya aku sepeda jun, gak apa-apa. Ya wes aku nu. Lho, sik cak. Kanti nanti sampean iki. Yo kok sepeda Mas wong kanti piye wong sepedaku. Ngawur lah iki lho diselesekno sik iki. Maksud e? Entek piro iki? Lho. Entek 500 lawe iki. Wis tak bayar Mas kok. Bayar sapa? Pegawai sampean. Sapa wonge? Lho nek kene wong loro kok pegawai sampean. Ga enek aku wingi yo dandan-dandan ijen kedian. Ora enek. Aku dandan-dandan dhewe. Gak ndek pegawe. Pegawe sampe loro, tuwek karo cilik iku mang. Gak enek sapa wonge? Temen Mas, temen. Iku gak mendo-mendo ae iku. Oh, gak iku mang wis tak bayar entek papat 50, tak kei papat 50 tek. Lah wong aku gak nrimo belas ket mang wis iki lho, wis kok iki. Awak tuku underdel iku mang. Wis gak iso, wis sampean mulya ae. Mas iki aku wis, Mbak. Iya. Wis mulya ae. Timbangane gorong-gorong aku. Poso-poso kate dilungkas iki. Sowe tak silo ngentu ngombe kene kowe kok. Sowe nerang glani. Selak ngelak iki. Tak bayari suwe-suwe lho. Kok akhire nek enak lungguh-lungguh tok oleh dhuwit sak mene kene. Nek guys, foya-foya iki. Samene akene. Wah. Lah apa dikane? Halo, I love you. I love you. Kene, Mbak. Pi merusak-merusak aku. Iya, anjine. Gone koyo ngene, cek romantis. Piye? Kate nandi sampean? Kate nandi? Gak ndi-ndi, mlaku-mlaku wae. Lah lapo kok mlaku-mlaku? Jawa... Maksudnya kata nang alun-alun tak kata nadi. Gak, jawa aku kimo nang golek es di es apa? Yo es, cek seger. Iku mau cak silo tak kau ngentung ngombe sawi ya batin. Uang kata tak kayak nang sampai anak Ion. Nabis buka duit apa urung cak silo? Wes, piye sampean jok duit lagi tak kayak i. Wah, lah kok uang duit mudik. Iya wakil serius duit tengah juwagan tenang ini lho weh tusan ewu pirawi yuk tak sampean tak kayak iyo sing ame sing abang tak kayak iya keh suhu nemen lho dik yo kayak sang sekolah ya mbak kena kayak tumbas jajan yo kayak tuku es kayak tuku apa sak karep iku mbak. Aku itu gasi wong lanang menafkahi kok. Weh. Uyo. Piye? Iku Mbak, sampean aku kate njaluk nomere iku e. Nomere apa? Nomer telepone ibuke sampean. Digi opo lho? Ndak aku cepat. Ya aku kate ngomong nang ibuke sampean. Ngomong apa? Wis ngomong matur suwun nang ibuke sampean. Nyapa kok ngomong matur suwun? Wis nglairno bidadari sing wayu. Iso ae tadi dik. Yo yo sembak. Kok masa aku ayu? Yo, wedok kok. Wedok, sampean kelas piro sih? Aku lagi kelas 7 SMP. Di kelas 7. Cowok ambek aku. Yo. Cowok Mbak ambek aku iku. Sampean kelas piro di? Kelas 8. Cocok sembak lho. Lah iya cocok sih. Sampean niku ta? Apa? Ero. Kabupaten apa? Jombang. Gak ngerti. Kabupaten Jombang itu disingkat JBG lha apa sih, Mbak? Apa itu terusan? JBG singkatannya apa, Dik? J
JBG singkatannya Jombang. Jombang. Lapo kok gak disingkat SYG? Mbo, nyapa? Lah nek disingkat SYG wak sampean sih, Mbak. Apa iki? Sayang. Piye sampean iki, Mbak? Mbak. I love you ku jan iso eh. Ngombe gak teko-teko iki, Mbak. Wis tak tukono es sak sampean. Galane mule tak cak silo. Mbo, piye? Duwe kurang ta, Mbak? Kurang ketoke dik, tambahi oleh gak dik. Nyok tak tambahi neh. Sing biru iki oh, kabeh kabeh Mbak, kabeh. Suwon ya dik ya. Yo wis kabeh sampean ge sang sekolah. Aku tak dhewe nek no. Yo wis. Sira suwi. Ambek kekno ibuke sampean, Mbak. Oke, Bos. Assalamualaikum. Yo. Waalaikumsalam. Suwi re, suwi wis mau lah. Nah, iki piye? Tane suwe ya, Om. Suwi. Sampean kongen kuku isi suwi. Sih. Ngombe seger ngelak jane. Hah? Orang yang popo ya orang tak tahu kok ngombe kok kenceng sampean aku ngomong sejak tukang ngombe lah iya wis cukup tak ngombe tak maksudnya ge aku dhewe ta kok gak ngomong ngono cak aku tukang ngombe gak ngomong ngono kon arek cilik nek kok ngono ngerti wae sampean wis tuwa ra kon ngomong apa cak tukang ngombe wis cukup iku lho tantenok seger atet tarik tabuk tukune kan teko gulkas seger kancane iki ora seger lho kok boleh tuh mas es ngombe sing anu sing seger yo iki ndo gulkas iki tak buka gulkas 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 ya tak buka kok tok bluwe metu bul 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 bae kok bong oh piye sih sampe nukul kas kok aku tak ombe entek wis kul kok itu kok no sawu cak kon gak ngomong tukokno ngono kok cak tuku ngombe wis arek iki yo ngerti cak di... nek kok ngentukno ngombe. Didom penghasilane. Yo. Penghasilan hari ini didom. Sampeyan wis tak ngengehi aku iki. Aku gak ngerti maksudmu. Kan aku takon iki, cak sampeyan kerja kene. Aku bingung. Piye sampeyan ngono ku nek masalah duit yo ono ae. Ya tapi aku berpikir sejenak lah. Lah, wong sampeyan randu pikiran. Duit dik kok. Akhirnya aku mengerti. Mengerti akal bulusmu. Akal opo sih sampean nyu? Kisah nang sekolah. Lah kok 10 sih, Dik? Lah pikirno sih cak wong sampean jura ngerti apa-apa enek dikongkon apa-apa. Mengelaregane 50. Iya. Masa 50 kayak 10, Dik, Dik. Wis ora apa. Kongkon tuku ngombe ya ora bejos. Wis tak kekno pacarku wek. Ya gak sih mbok tambah dosane, Dik, mbujuk-mbujuki wong. Ora apa-apa, menene. Mene tak kei, ake, kau udah ake tak bonusi. Bonus apa? Bonus harian. Bonus harian. Kalian udah diku. Kalian no? Ngombe tau kan? Kalian udah diku. Kalian apa? Diku, sing petang atau seket. Di kau siapa? Mang bayar sepeda mang lo. Bayar sepeda mang. Bayar sepeda angin tuh aku parkir sepeda bayar sepeda. Lah mang siapa kok? Sing servis sepeda mang lo kok metiti. Sapa sing servis aduh di servis gak tau servis sepeda. Lah yo wong aku rada iki waran aran-aran ae seneng lapor polisi lho tak lapor polisi. Lah apa polisi ngurusi sepeda gitu. Polisi ku parkir sepeda. Lah maksude kan ngene, aku mang lak nyervis ono sampean wong loro iki. Iya ono. Karo curut situ iki. Aku ono di kaono kono ono berarti ade padha ono wong telu kembar. Gak kembar masalah ngono, aku kan nyervis jare sampean kerja nok kuno entek piro? 450. Asline 500 entek 450. Tak kei 450. Heeh. Pungkasane sampean gak pegawai kuno kan? Gak. Awake gak tau nyerbis ya anjine. Gak, gak iki bojone Dika kok 10.000. Ya terus duwe ndi? Mbo dipangan Dika. Ora ndi ndi? Cak. Iku akal-akal iki. Manggir kate gitu. Cilik akal. Obat embeyen iki. Gak idene apa? Idene sapa, Mang? Ideku. Endi saiki duwe? Ora enek. Lah ndi? Wis tak kek nang pacarku. Astagfirullah. Cilik pacaran iki. Lah sampean niku bareng nuku kok lapo kok gelem tak sekut sapa gelem arek pacare gak gelem mbek aku kok gak apa mang biji aku kok gelem salah kok ngentuku ngopi suwi gak gelem arek iku tau tak rayu lho gak gelem untuk iku dudu arek iku maksudnya sing bayar kok mang lapo sampean gelem aku gak bayar arek wedok iku kok gak dah yo senok bengkel mang kerja nok kene oh iya kasih lo ora bayar bengkel terus ndi duweku Dika kok Dika nundi go pacarku Joli telepon pacarmu. Orang pacar, dia apa? Ayo pacarnya dijoli ya. Eh aku kesusahan loh. Duit apa petang atau seket kata. Iki nggak jelas no. Ayo joli, jolo no pacarmu. Kon pacaran pacaran.
bobot aja kok sampean pengen. Pungkasane kon pacaran terus. Malah pengen ana ya orang ngono ya. Heeh, KDRT. Oh, iku. KDRT. Ngerti KDRT apa gak? Apa sih? Krisdayanti rodok tuwa. Duduk, duduk kok Krisdayanti. Wis saiki ayo diterno nang pacarmu. Duweku bak. Pacarku wis gak enak. Innalillahi. Duduk, duduk. Jalen ono maksude duweku iki jolono lek unu. Wes gitu ku skincare karo pacarku. Skincare pacaran, skincare kapan? Oh, pacar dikono skincare akeh 10.000. Aja akeh mare goblok jare. Kok wes tak pe enak gak gelem gitu ku es. Ah gak iso nang wong kamu. Iki lho goblok kok kon tuku ngombe dombe dhewe. Kebien. Wong kene tuku ngombe cak tak ombe. Ya sampe njos nyene. Iki ayo ngerti jane kok kon ngombe terus tak ombe kok salah iki. Ya salah jane kok. Wong iki kongkon iki. Ayo iki jolono jolono dhuwitku kok tanggung jawab kok. Iki kate metu tuku ngombe bareng ngono to. Oh gak nang wong tuwa. Yo wis ayo tak traktir wes. Ya wis ayo. Nang wong tuane iki. Para jompo ayo. Ayo kok. Ayo. Ayo. Lampu nang wong tuane. Iki lapise kamar nang kene. Ayo.